Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kamera saya ambil alih. Juga aku jek adus kono wis teko. Wis teko aku jek udo iki sarukan kires. Aku jek ning jero jeding Ipin wis wewe. Wis ngeplok wedhus Pin. Wedhus. Wedhus ya. Wedhus. Kandange. Menurutmu kandangku piye? Apik ya. Mosok apik tenan. Oke. Apik kene gawe koyo ngono. Jadi tiga gulung kena. Muni ngono wonge. Lah kandang wedhus iki kaya apa to jane? Iki wis bener purung kandangku. Yo wis apik to wis. Wis apik ya. Berpiye neh. Kok maksudnya kok nggo gulung kena iki lho. Ombo. Wedhus itu kamban sak kotak wi. Ya. Maksudnya piye to? Pas ya. Kamban apa nih? Omahe ya. Jero-jerone dibukene. Tiga gulung kena apa itu? Lah kaya anak kandange darpong, kandange mblotong, kandange koret kuwi ambone sak pira? Padha apa ora karo aku? Apa ambon neh? Sak meter paling. Ya padha nek dhewe padha nek sitengane kan ndik-ndik ya. Ndik-ndik Ya piye? kok jenenge orang luas maksudnya. Oh, sempit-sempit nembe. Sempit. Oh tiga crash lagi. Oh, wedhus digawe kres. Ya ora iso puter berarti. Makan iki putere malah So tapi saya dik dulu. mati. Hmm. Makan gue mungkin so puter pola rene Kan disani loro kena. Ayo. Ya to geng, demben sak anake lho. Mbok babon-babon loro ya kena. Bilang. Belang. Lah iya aku kan dotong iki jane wis apik nek ikatane kok kurang gunter wedhus iki kaya kurang. Oh. Tapi bentuke menurutmu, bentuke kandang apa iki jenenge? Apa geng jenenge? Kaya simpele kandang iki nak menurutmu nggone koret, nggone Akurat ora. gung roh ya ngene blotong. Betul ndorono. Gung tahu? Wis taune dhuwur kan enek umpake ya. Oh, dhuwur. Pemawe mbrobos areng ngresiki telek wedhus iso. Kuwi memang kemarin tak ge dhuwur, geng. Tapi pandangannya elek karena wis lemahe ning dhuwur, ngono lho. Dhuwur kan wis dak-dakan. Ngono. Dotongnya cik nisor wis dhuwur bisa. Ngono gak wengke rene nyapa dikongkon apa jirine krungu ke. Kontrol gedang. Lah jadi Kipin iki gedang mbuh mak iki duwe tegelan ning nggo omah gowet. Karo kluweh gedang iki gede lho. Ya gedang anu iki. Lah kok iso ngerti make pe? Kan aku pas ning warung to. Hmm. Apa mak, saya aku tak ngaret saya aku. Heeh. Ngaret lagi ludak wis dah. Dal ya. Terus iki opai rokok engko ya kegung digung anu gung duwe rokok ya. Wes karo make terus dikeki aku. Oh wis dikeki karo make. Ya engko kok sanggo aku ya. Kayak rokok ya, geng. Gampang kok nak tok ning kono tak tukar rokok. Nah, petani ndi sawaya-waya. Kadang kowe repot kok. Oke, Bos, repot. Ning waduk kok piye kan karo. Karo. Kowe wis urung sikil mujak seleo. Wis ning vlog tapi kesleo kan kesleo biasa jere, ora Kene lho. retak, ora anu ndi. Kene lho. Google. Google. Tapi retak apa ora? Ora. Kesleo tok. Biasa. Gung. Ngerti ning vlog terus diomongi sapa iki pas rene iki saprol apa sapa. Ya aman ae. Lah terus saiki wonge iso mlaku apa ora? Wah, mlaku ngesot apa piye kon ngene. Kudu kon latihan saiki-saiki to jane iku kudune. Diparani ngesot ngene lho kaya makeup cepet mungkin. Mentok kecepet ya. Diparani kono nganggo dinggo latihan mlaku piye. Ya, tapi nak lorone tenan. Aku ora. Sana. Lah kirat Pin. Dinglek Pin. Ini. Sana lagi aku. Heeh. Dipijetno wae bali, kapan bali. Jere dipicetane sangkal putung. Ya gandu. Gandu. Oh gadu. Kan bisa ngidul. Yo. Ngalor. Ngalor keto. Heeh. Biasane ini balik kan ping telu biasane kemarin. Tapi sana Lah tibane piye to awale piye to awale?
Apalagi Bero. wong kuwi mak motor arep itu lho, balik kan jagang kuwi keceplok lho. Jotane. Numpak motor arep Jagang arep moro ngidul lho. ngidul ning ndi? Yo nang Tegalane kuwi kan nek budal ngidul lho. Tegalane? Kula ning Buto kuwi lho. Oh, kuwi ya marang ngidul. Lah kuwi rono jarine. Lah terus akhir kesok to, puter balik kuwi arep jagang kuwi akhire serius. Karo magawat. Lemah gawat ya kono kuwi. Kenapa dia pin? Aku sing ngomong mau kono. Ki lemahe wingit lho, gawat lho. Jarine iki kok ngomong garap ning kono. Kan tuku tahunan. Dituku tahunan. Tapi gak apa-apa gawat gak apa anggere oleh murah dituku. Ya ora apa masalah ya. Ya kan. Gawate sak pira, sing penting wong ngomong gawat sing penting oleh dituku tapi murah gelem ya, Geng. Gelem to. Gelem. Gawat kaya apa? Tapi sampai saiki wis piye? Apa? Ya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah wis mlaku. Membaik apa? Yo lakune sak-sak Sak-sak ya berarti. jagrak ya. Oh. Jagrak kuwi. Disili jagrak. Ya jagrak di Oh, egrang. egrang-egrang. Lha apa duwe? Lah kenapa mbiyen kowe? Dibon men botong ya apa to? Pecat ya. Mbok sili. Ora tak. Jeremne retak wis tak kene pijeti. Tanggone tak pro. Gak juga tak. Tak punya pati kok. Bukan yang panti ya. Rongsok mbok aku kan ngerti ya. Iya. Ya pedas mari. Gak terus iki mau prene tomblok wis tangi, Bro. Wes ning warung dodek lho. Ning warung dodek ya. Tapi kok gak ngevlog. Tomblok wis ngono kuwi to. Nyapa jane nyapa to? Nyapa gak ngevlog karo kowe? Kowe ya ora tau ngevlog karo tomblok nyapa ngono. Iya padha lingal-lingu. Lah aku arep tomblok arep ngomong apa? Yo, kowe blok ayo apa ngono lho, ayo apa ngono lho. Kamu apa duit misal ki misal. Kowe duwe duit 50.000. Terus blok ayo tuku pitik ya ayo dimasak neng pleret apa dimasak neng sorpring apa dimasak neng ndi iki jeneng kuburan kidul Lelento kuburan ono e. Misal ngene wong loro, weh nggawa anu njupuk wajan njupuk anu ngono. Kuwi dadi akeh konten lho, Pit. Tapi kowe bingung apa mengkaro tomblok. Apa mau apa? Wis tomblok wis ngono kae udah beduk omongane. Iki padha kecloke ana wong telu paling akeh lah. Ngopo udah ngomong. Ngono to be ana wong akeh mana sih wong. Heeh, carane ngelokno kowe. Gak oleh. Nek bone anak kowe nek kok. Ono kuwi ndang konten pedik ning warung dodek. Lah kowe iso penting kuwi aku kok. Aku Lho aku dijak ngonten oke ae. Ngono. wong kene bar nganggo ndablok kowe. Tapi kowe tak kae tantangan ngevlog 5 tak kae 100.000 kok gak mbok laksanakan. Kayak kurang loro. Nah kurang loro kan kowe ngomong karo Suti. Lah kayak ceritane ya, kurang loro to. Mbak aku ngajak mangan soto to, aku lali gak tak konten. Ini terus Oh goblok kudune ya to. aku lali kok. Ngene konten ngono iki Arman Soto to. Kowe ngrayu sik ning omah ngomong ae. Wis pokoke engko terus ning nggon pas mangan caplak-capluk kuwi di konten. Ya makane kuwi kan papa to jane iku terakhir kene ngono. Rene karo njaduk 100 ya to, Geng. Jadi ngono wis aduh kene. Pas mangan iki aku lali. Lagi bar mangan oh iya tak konten jane. Ya dipikir maksudnya aku ki tukang gawe video dadi nek apapun di video. Oh lho. Terus kowe kan ning kono nek Depi juga Depi kuwi tajak. Dep kuwi ndang konten muji lho ketang-ketang. Bisa bo video kan absen ngono lah. Wis duwe YouTube wis tanda tangan kontrak kok. tanda tangan kontrak Malaysia Nak di YouTube itu agak absen 1 tahun jadi wis gak mulai jadi. Ya ora mungkin aku gak ngerti jadi harus ngisi video terus. Sitok loro kan ya sak. Depi kan jane akeh to.
Ya konten omah kan yo masak terus nganu beras itu kan iso to nimbang. Iso, iya. Tapi karo selanang yo ngono kan. Gak oleh ya sing lanang ya. Wedi. Wedi lah nak ngevlog karo kowe mbok jaraki terus. Ngono. Ora sing kek wong nge konten karo selanang iki. Wis lucu sing lanang kuwi duk-duk. Wedi boboti nyapo Terus iki kowe lha ndek iki tak delok kontenmu ning gone mul kuwi golek apa ning kono? Ngene to aku. Piye. Rono ngene ya. Rono kuwi ning ndi? Mul. Karep Paiman. Paiman sithik kan jumu meri. Oh, kowe tuku meri. Enggak, Paimannya dikei dijil pakan. Lah kok Sing ngekeki sapa? Mul. Ikleng ya to. Nigleng. Iya ya, kuli mul lho, ngarepe mul lho. Nigleng sing rabi oleh Iya sing tulung. lho, kesdol. Heeh. Nah, iki kan ono lemul ki cerita. Kowe dikei apa karo yen jek rene karo Andi to. Kayak duit teko kuwi yo alhamdulillah. Lah senang tahun sedulur wong mul ki omong. Ngomong apa? Jek kuwi wis njajal mul kan nek rong minggu kan rokok rong ada. Heeh. Mulis gak iso turu ngenteni mujek gak teko-teko. Lah janjine kan sok mben nak ketemu apa sesuk apa Ya, wah, tanggal piro? Ya ora roh. Lah kuwi akhire dikeki nomere. Nah nek suka dikabari to. Pak, mul paling gue aku diblokar karo mujek ngono wae gak butuh. Lah bar kuwi terus ngetrong iwak. Iwak apa pilo? Ya wedi kok karo to jenenge mul ya iwak ya. Heeh. Wong gone wong ki nek wong tuwa iki jenenge mul ya ki ya. Ora pinter misi. Assalamualaikum ya ora. Nah, kudune Muli ngomongnya muni ngono. Wis ngomong mul dhewe lho. Mosok to mul aku. Iya. tapi kowe nak ning gone wong asalamualaikum ora? Ya iya to. Permisi. Tetep to ngono. Permisi Bu, misalnya mlebu ning omahe wong sing kowe ora kenal. Ya pane kon ngeterno apa ya? Misal. Kula nuwun, Assalamualaikum. Kuwi to meneh. Napa Mas iki pelem. Pelem. Wis kuwi to. Ngono ya. Wong kuwi nek wong apa nek wong lugu takok omahe sapa kan enak. Ya ora udah kudu-kudu jenengmu. Wis jeneng muli ngono. Di kape yang ngono kuwi. Ya ora kurang jenengmu ya kurang sopan iki. Kurang sopan. Iya to wong tuwek karo wong bocah kan yo ala-ala yo takok kuwi jerene nemu. Tapi nak pas iki rokok kan nak muji ngalor meneh paling. Kan selama iki muji urung iso ngalor. Ya tracik loro. Lah iya. Sumbet wong wis mari mbuh ora dhewe kok karep-karepan gak apa to. Ya. Karo kei rokok. Kan mungkin janjine itu nak ketemu apa to nak muji ngalor kan selama iki urung ngalor berarti kan urung sempat Bos, ngekei. Cik melu Andi kerja kan ya ora ro. Nah iya, ngono kuwi harap maklum. Ya mul kan ya wis ngono kae to wong mul. Mul iki sapa to? Cek dulurmu, Ya dhewe Paiman to. dulur Paiman, Kombahane. kombahane. Lah Paiman kan ya dulurmu. Iya dulurku. Berarti kuwi ya puhmi to. Ya pumi kan biyen kok bunduran kronan barang lho bunduran biyen. Punjere benduren ngeronan. Ya kuwi. Berarti rapi kronan yo gawe to. kowe pengen rabi ngeronan. Ya ora oleh. Gak oleh. Ya ora oleh. Biyen wong tuwae teko kono kok. Iku malah balik meneh to malah keluargane akeh to. Ya bongko kuwi lho kok. Kok iso bongko lho. Gampang bongko. Bali ning darahe nerono nae. Balik ning darahe. Darahe Lah, Kuwi ngono kuwi wong jaman biyen hitungane adalah wedi nak kowe rabi ning desane asal mulane meneh wedi nak dijagani nak perkawinan sedara dalam arti cek dulurmu. Nak kowe nyata gak dulurmu ya ora. ya pome aku kan mbakku wong gandu ya. Heeh. Aku rapi wong gandu kan. Wong gandu. Gak oleh jerene iki. Gak oleh mungkin dulu metodenya adalah balik neng kono adalah jangan sampai nanti rabi dulure. cek dulure. Jadi menjadi perkawinan sedarah itu yang tidak bisa tidak boleh diperbolehkan perkawinan sedarah wi. Pasti anaknya cacat.
Ngono Kalau kuwi. rabi kok rabi gitu kalau ya rasa rabi bisa. Lho, kok ora rasa rabi piye to? Golek liyane Mas apa Oh, nih? golek liyane. Tapi Liyane. pernah apa iki cah gandu kowe. Duwe Biyen duwe aku. lho, geng cah gandu lho. Geng kowe cah gandu lho, geng. Neng gadune karo jirine kuwi bakul kuwi lho, bakul mil kuwi nek kolam lho kuwi. Lor dalan. Ya. Lah kuwi Kolam cilik kuwi lho. Daerah kono kuwi. Apa jenenge? Anakku apa? aku jenenge iki ora ro jenenge iki. Omahe, omahe. Lah wong kowe duwe pacar, duwe anu kok ora romahe. Mesti paling ngejak kuwi metu wonge. Lili Oh, nak. kate. Lah aku ngenteni ning beneran to. Beyo. Oh, semayanane ning tengah sawah Tengah kok. sawah kok ben kono wong isin to terus metu mitu. Di motor ditepno lagi ndelok mangan. Peng pira kowe Oke semayan? bisa jane seben metune ya karo dikoten iya. Malah saya tahu ya ayo. Diblokir. Ya ora gak diblokir, Kayak dibales. gak dibales. Fotone nek. Kuwi kene fotone Brayo iki fotone metu. Mata jebuk gak kena ke profile. Screenshot. Gak kena Masa gak kena? Entukmu sama di nomor wae, no. Ke Facebook apa ke IG apa ke anu. Iya no, ulah kok TikTok. Oh, TikTok. Tapi ketemu pertama langsung mbok garap ya. Gara apa to maksud dijak metu omong mama. Oh, gak pas kowe janjian ning sawah beran. Ya, Kowe dhek langsung rono. yes ya rono dari setengah jam rono tak. Wis. Kan aku ngomongku kan iki ayo kok metu golek mangan tok kowe. Heeh. Wis metu mangan tok. Mangane ning ndi? Rian ngidul lho. Wonge dijak tak jak mangan bebek gak gelem. Heeh. Enake ning ndi wis akhire njek bakso ya wis to. Bakso ning Duren Ngidul ya. Itu brendeng Kuwi ngidul. lho. Kulon dalan. Kondalan neng bakul mie ayam barang ya. Iya. Neng kono kuwi tok cempedak neng kono tok. Wong iki tak jak nek coba dhewe isin ya. Bar kowe bar mangan kuwi langsung mulih apa jek mbok enggokno neh? Ya ora to, langsung mulai to. Nek motorku tak titipno to. Bareng ora sik tentenono, aku di motor ki mau bab. Bebas. Bablas e apa ngero tak budak roben romahe to ya. Hmm. Bablas e tak golek yo. Ngero, Tapi antar cerai kuwi ya, antar cerai. iki blok ngono kuwi. Lemu, kuru, Enggak wong kuru. kuru, geng. Numpakane apa? Motore masih di Mas wong. Motore bit. Bit repenge rupane kuning. Kan di blok ireng to. Kuning. Lah motor sing itu kuwi, motor sing itu kuwi. Kuwi motor silian sisi tok iki motor dhewe. Motor Mas e. Motor bit. Terus kowe jane pengen ketemu neh jane. Ketemu dijak baru angel wis ya. Wis angel. Pomone tak jak gelem, tak jak konten. Mbok jak ngonten ya. Iya, jak mangan tok kan ya. Goblok ngono iki, Geng. Saya karo aku dulu ndi? Rasa aku lho wong. Cilik berarti, ndek. Nek kerjane ning pabrik. Pabrik sebelah dalan. Kuwi nek loro lho, eta ngarep kula sing kula. Ini bola apa to? Ngarep bola. Iya ngarep bola. Kerjane ning kono. Alah menit enak kuwi ya. Lah kuwi lho, geng. Hah? Bocah wis jeneng sapa? Wis ning kono wis Lho, ning TikTok ya sapa jenenge? ning TikTok e Fitri jenenge. Fitri, geng. Ya Fitri jenenge. Fitri. Kuwi ning kono tak Ku kleru bojone PI ya ta e. Oh alah, aduh mau PI omahe banteng kok. Wis apal bojone PI pura ngata mbok jadolan piye to? Malah licik kok PI neh kuwi lho. Iso keliru lah Fitri ya. Lah ya. Fitri jenenge Fitri. Omahe bojone PI do banteng gandu kok. Oh gandu ya. Ya wis ngono ae. Terima kasih. Pin lah mau ngeteno gedang ke. Ya. Karena mae mungkin pengen ngekeki Mbak gedang kanggo apa iki digoreng ning warung. Wis ngono pokoke. Napa Pin? Closing Pin. Ndang kuwe ngono enak kok. Oh aku ya wis ngono bos. Jadi hari ini kingke HP-ne dhek wis ngonten bos aku pas adus, aku arek jeman arek wis adus to. Gembluduk ning kandang tak ngetiki Pin, tibake ngeteno gedang. Ya matur suwun aku wis ditripin pokoke. Wis ngono. Terima kasih banyak sudah menonton.
Kingke HP-ne tak ambil alih karena Kipin yo kerudrak kok mbakku gewol, mbakku rapoh. Yo wis terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.